Rasan dile kowe dong ngono ku lho kualat. Wong tuwa garap masane kecantol. Apa ya tuwe telo sing kok garap ku mengkae? Apa lek Bunda? Nyalo yam kawan. Ampun yam. Kayak nek kentut tenan. Kira-kira gelap iki. Aduh, kari kuwi kaya aku. Oh, gowok ngene iki. Terus sudi. Iya nek ngabrak motomu kandeng gol cah cuwil ngabrak iki. Ora ora bagian ada yang ngrasani ae. Ora milih eneng sing areng ngrasani. Wis to bagi-baginen war kono lah marep mangan daginge nek kintut. Kae lho, daginge nek ratan dhuwur golek ana. Nah, tenan yo. Ya Allah ngono ku lho. Nyata sampean tijek ora gelem kok gek selak digawani wong ngono kae. Nang pojokan kampung ono gang jenenge Gang Dobos. Wargane lucu-lucu, uripe ora tau ngambek. Yu konyil kemayu, dandanan koyo biduan. Ngomongnya panter senenge. Sak mene. Panggah udan iki lar garing kapan? Harumnya meyu konyel arep jenguk mengkok. Lah wong arep ngedai jangan ngene ke mes mateng, bapak wae madang. Arep ngedai jangan yo rene mengkok. Wong jaluk lho, jangan wis njaluk. Mengkok ra dolehne. Wah, anak karo mbok kok padha nene njaluk. Ora jenguk. Dalan kok jemek. Arep jumuk mengkok nek konyel nang kok 5 to. Omah lah rada jangan rene. Ki patute ning omah ora wong. Krungu breng-breng ki apa? Patute ki latihan wayangan. Nek is breng-breng ki mestine teko gara-gara nang ndelok. Ora lho, Mbok. Sapa lho sing turu ae? Aku ki melu lagi leren. Ki panganan lho. Eneng ngelir ngene iki opo jene? Wongket mangko pegale. Tapi kok ora kelek wayangan. Ketoke kerah kae. Itu penggan wae. Ora lho, Mbok. Kurang opo jane lek ku golekne pangan yang awakmu kuwi. Tibu meni kaya ngene kok. Utangku ku lho Mbok ya wis oke. Utang opo lho? Wongan penggaweanmu yo ngono kuwi. Ki aku lho kok masakne yo ngene-ngene ae. Kurang opo jane? Kamu wis tak godhokne ndok. Iso mbah ki ndok iki Ora aku godhokne. Lagi semono gedene apa yo entek ibunya lho. Tak golekne bolok iki dhewe mangan. Alam bobok karmu. Tuwek. Wong bocah diomongi wong tuwek. Kok ora kenek? Ki sing diturun kuwi sapa nek mbregul ngono. Alah paling sing diturun ki kakekane. Oh no.
Wong kon ngopeni wong tuwek, lah kok malah minggat. Ki ngono ki piye ngono lho. Nang omah apa ora patute? Yo rembe. Yo. Yo rembe. Nang omah apa ora to? Ora jane nyopo to Mi kok penggembiyengok-bengok iki. Mbah Kintut lho nyang yuko nyelar godhok. Gek semono gedine iki lho. Apa yo entek kae engko? Ayo diwangi mangan. Ora lho Mi, nek Kindut arep digodhog bareng ki ra yo lengur. Ambune pesinge kaya ngono ki. Gak dikei dong jeruk karo serai silang lho yo ambune. Apa nek digeprek jae? Hah, engko gurih paling. Ayo njajal rono. Mangke nyatu serupane brang-brang tak godhog ngono lho. Alah Mi, menungso ki ora enek lho sing enak digodhog bareng ki. Wis ngalih kok mulya arep pepek nanas. Wong diomongi kok ora percaya. Titene nang kok lek semateng gek ngampek melu mangan. Jabang bae. Oh, pokon direk katik mencak-mencak ning kono ke. Suwe ra cetane kumat gendeng nih bocah ke. Nyel. Prande muso. Kok gathokmu kok tatap-tatap ning wit gedang kuwi ke. Kowe serga di muso kok piye? Rene, wis to ayo. Landir kowe turah waniku. Ngono ki sik. Kowe iki sakjane nyopo lho? Apa kumat gendengmu? Kok wis wani-wani nantang aku ke? Aku ki ra gendeng, Mbek. Aku kan munyeng, ndas ki munyeng, ngerti apa ora? Yo lek munyeng kira yo ngombe obat to Nyel. Mula ki ndas ki digeduk-geduk neneng wit gedang rayo tambah gogrok utekmu. Apa tak tambanane kene tak jotosane. Ben tambah mari. Ora tambah mari, tambah mati yo iya. Tanganmu ku lho sak bobon herem. Ora lho Nyel, kowe iki sakjane ki waras apa edian apa gendeng apa koclok apa sedot ngono lho. Mbek. Cah kocok kan. Kok ditakoni kok malah nyikang ya. Lah gendeng. Apes. Piye nasibku iki? Golek diomong-omongni nyarembik lho. Kedadiane yo werang aku engko. Rembik ngono kae ate cangkeme lower ta wisan. Ki artu ngendi ngene iki lah kemuleh. Liwat kene oleh merembik. Lek mrono ngubungi gunung, lah mending ngubungi gunung ae. Aku iki tinimbang tambah werang. Engko lek ning kono mesti akeh wong. Wong liyane bareng lho. Kene ae. Beneran ora sah nyang mae. Kae lho konyol. Parane. Ndang, utangnya gek dibayar. Seraslah kakean alasan. Nyapa mripatmu kok plerak-plerok? Apa kelilipen? Kilo utang, kilo utang. Wani to kowe? Njaluk utangnya aku. Wani, wong nyato kowe ndek utang kok. Wani kok.
Jane nyang ngopo wong kene? Kesambet apa wong angger ditagih kok mesti benges-benges. Batur wis macak ayu koyo ngene. Jungkele yo reget aku. Gendeng aku deh. Anjikong. Soyem ge. Nyandru yem. Nyapu be. Yola aku ke liane nagih hutang reneng lho. Wong dina-dina kene ngewe mlaku. Ya yo piye wong pedan ora iso. Tok goblok. Det nurut kok. Lha apa? Iya. Oh. Diangke ngene. Bayaran pertamane ritek. Kita pet. Si goblok aku ban. Sun lho yo wis kok omongi. Yo. Yo lungguh kono. Ayo. Ya, aduh. Tak omong ngono. Aku mengke lho cedukan konyil tak tagih hutang iki lho kok blor matane kok sak balpol iki aku ki jengkangne. Malah benges-benges ditagih hutang nggih. Lah, kowe aja wani-wani lho yen dina-dina iki. Wong anu to, aku mang diomongi Darmi lek konyil jere nggodhok mboke. Makane sembrono men wong. Tenan apa piye to, Mbek? Iki ale utang duit nyang aku nek ge opo lho ora tuku lawuh ngasih mboke digodhok bareng iki. Yo tenan lho kira-kira yem. Lah wong cetok aku ki anu to, ndase gedhuk-gedhuk ning ngono ning wit gedang. Ki apa jenenge nantang aku gelut mosok tak anu tenan yo ndak wani kok. Kaya singa lek dina-dina iki, tenan. Lah, piye yo Mbek lek ngono penake? Apa ngene ae Mbek? Digoleki ki ewang ngono nake engko lek nyatu dinehi nyang konyil kowe tak bagi separo. Ya, yo lek ngono. Lah akeh to. Yo jedot aku. Jo. Ngono ki ora kok ngetenan ditanono. Tenan jengkes womoy. Ketoke aman, Son. Berani kok. Ora sakjane utang konyil ki jek piro ngono. Akeh lho isi anu panggah njaluk iki aku mesakne. Lha panggah njaluk ki tuku yo ngelulu to. Lah kowe ki ora mesane lho. Nekat. Ayo piye? Ora ngono yo ora oleh badi aku. Ayo. Bati-bati yo ke. Kaya yo ora kek seminggu ping 4 wae yo pisan apa yang pindho kan rada ambekan. Ya biasanya yo ambekan. Lah ora ambekan wedi bature. Wong ora ambekan kok wedi, ora ambekan yo malah penak. Olehku duit lho ngendi? Kok liyane? Kowe ora gelem utang neh ngono kok. Bong kombo, konangan rembek neh. Dah, udah aja melayu. Apa sih kok golek iki? Kok melayu bater tinggal aku iki wedi. Halah, wis to meneh to ya aku ki mang rebutan tak goleki. Rasa ndelek kowe dong ngono ku lho kualat. Wong tuwa kok digarap, masane kesantol. Apa ya tuwe telo sing kok garapku mengkae? Apa lek budo? Wala kada jungkel kono ku nyapu lho lek. Ditulungi apa piye? Ala joko tulungi ya mong keke bareng garap nek kintu to. Wis gak ki domu enggak. Tanggung jawab apa kowe? Wis gak ki, wis tak lapor nek RT kowe. Malah nek kintut iki arep tak gawe nyang klimitan ngono lho, Pak. Arep tak cek nih meteng apa orane. Lek nyatu meteng, Pak, kowe tanggung jawab lho. Lek ora ditenono. Duh, katoke wis dicepot neh. Halah aku rasa kok pamer ngono ritek. Kowe amek kok gaya-gayan aku kok meneng to?
Loh, sualmu lo, kok cepet? Meneng ah. Meneng ah. Anu to kamu bergarap internet to, Kek? Larang. Jane piye le? Apa lho sing kok garap kok ngasak teko klinitan barang ngono kuwi, Kek? Bingung aku ngasekan. Halah, kowe rasa bingung-bingung anu yem. Lah wong budo lho bar jengkik nek kinrut mulai eko boleh membol ke tenan nyem kowe lek ero mesak tenan. Mau aku lho nganti edok ngono nek kinrut bar digarap budo kuwi ke. Jane adik raja, boleh ke kuwi. Lah senengamu adik gek sing sepuh, ki opo ya enak ngono lho. Ora sama cak melas ritek do kowe. Ngaku aku mah bareng garap internet kok nganti skillmu bendas mengke. Alah, Mbek, kowe iki atur salah paham menyang aku. Iki ora tenan lah aku iki. Karo Mbah Kintu kowe. Apa? Wong ame arep lepas tanggung jawab kok emang lho. Kowe opo ora ro? Lek mek kinrut mosok kerep kok garap godhok lho yang konyol. Saiki kasus mungkin tambah gede tak mongno. Aja nambah-nambahi Mbek kowe iki. Ora tenan lah aku iki lek jenenge ngonoan kuwi. Ya aku iki wis tuwek. Ki nek Kintu iki wis tuwek to. Nambah-nambahi apa? Kalau buktine kowe ngaku apa ora? Ngaku pra. Mlaku eko-eko ke sapa njajalno? Kok garap ning endi neh kek mang? Alah, Mbok, apes temen aku ki medina iki, Mang. Ya Allah. Aja lho, Mbek, aja tenan lho ya. Ora ojo-ojonan. Yo nek Alah, Mbok. piye em? Serasi apa ora? Ndang dijawabne ya lek nyato anu. Ijab apa, Nduk? Apa arek kok oleh ni kenang putu aku? Lah kok nangis? Lek ngono awakmu cocok tenan karo aku, Nang. Lek ngono kapan nang leh maring kelamar aku? Tak omong yang konyol. Bah, aku dak anu kae. Alah, dak anu kaya apa? Lek ngono engko aku tak lapor RT-ne gen digolekne dino, gendang kowe hijaban yo, Mbah. Iya, Nduk. Tapi awakmu mang anu, ero konyol. Lek wong iki menjere wong mingkat to, Nduk. Minggat piye lho, Mbah? Lah jereke nggothok kowe. Lah kok wis mencolot teko kene? Apa sira betar ketemuan karo butuhku, Mang? Nek kene, mbok konyol ki ngluwi kowe ngono mbek tibake. Lek kowe iki ora trimo ngluwi aku. Iki wis kelas kakap to. Iki kok gemeng-gemeng karo iki. Iki kedemenane sing ngono lho. Lah kowe didel nyang boke konyol kuwi nyatu demenane sing heh. Lah jabang bayi kakap tenan lek nek kowe. Yang ngene butuh melayu. Lah lek ngono tenan, Mbek. Ki nyanti kono memparane. Kowe ki lek diomong ora percaya ya ngono kuwi lho. Anggur kintut kaya dijagongi. Kowe ki nyandi lho. Aku arep golek konyol, Nduk. Halah ora usah golek konyol rite anggur gendang mulya ge adu sesuk ki pijapan, gen ora penguk. Yo nek genur apa sing barang lho iki. Ayo mbek terne. Ora sudi lek ngeterne ra kere lek buang gelem. Coba iki. Jadi bocah ki lek nyang aku nyiyo tenan. Pokok air tak jengges. Pokok air tak jengges tenan lho. Tak jengges. Alah, arep kleru. Wong arep golek konyol kok arep balik muleh. Sampai dalam luwih mlayu iki. Mo, aku tulung ngono, aku arep dirabek nek karo nek Kintu iki piye, Mo? Lah ya beneran musa madem kena anget-angetan. Alah, Mo. Ki anget piye lho? Ki kowe apa ya tega nek aku dirabek nek karo nek Kintu? Ki werangku ki kaya apa engko dadine ning masyarakat kene iki kok? Ira werang kok. Lek Kang Dawa sih ndukung banget.
Tapi ya setuju. Nek kintut ki lemah yang banget. Lah kok rabi ora suwe kayak mati, kayak but. Warisamu ombo banget. Yo lah mau wong aku ki yo ora butuh warisan to. Aku ki ora duwe ngah-ngah ki lek ki ngrabi Mbah Kintut ke yo ki wong tuwek kaya ngono ke tomo ki piye lha werang banget kumang lah aku ke. Wis padha tuweke nyang opo? Werang. Mo, Wis ora samamu mamori tek. Rabine nae. Lek wayahe cetak tumpakne angkong. yo malah mo katik mentolo men kowe ki nyang aku. Lha jene umurku karo umurmu ki jereke sak pantaran. Aku dina Senin jerekmu kowe dina Selasa. Apa aku kebranges ya, Mo? Iya, tapi taune karo tanggale kan wis beda karo aku. Kowe ki tak jali tulung kok malah nggawe umpan sing kaya ngono ki piye lho? Lek dicemes wong aku kaya sida blusuk rono tenan lah aku engko. Ya ora apa-apa, dem blusuk. Blusuk gak roh, aku suwe ra roh le blusuk. Malah mombo. Anu Mo, aku arep tak terusne rono. Ki aku engko tulung Mo yo katokku ning kono jukukno. Kesasang ning pager tulung yo Mo, jukukno gawakno. Aku tak mulih, ya. Ngebonge gelem katok bosok kan saking bature. Siapa ya? Soalnya butuh keri. Saya sudah semua nih. Resing kental kok. Semua. Kagak loh ya. Kesel. Malah cuma ngene kok. Kayam. Kena digawe bukti. Kena Kintut sida rapi karo butuh. Cok, digawa tenan, Mbak. Engko gang dobos mantu, dhewe melu mangan jatah. Ayo digawa. Nyalo yam kawan. Ampun yam. Ayo nek Kintut tenan. Kira-kira gelap iki. Aduh, tiyan kaya aku. Gak mau ngene iki. Terus udah. Iya nek ngabrak motomu kae dengkul kok cah cuwil ngabrak iki. Oh, baik mong menungso mo tak kira lek drigol. You sorry, wong aku yo ndak ero kok. Kabeh gundulmu kuwi. Kowe iki kaya guager. Luwayan nek cah cilik iki jan. Lah sing ngomong lah wis tuwek sapa lho mau wong aku ki jek bocah to. Wong ki primadona lah ayuku kaya ngene iki. Ta milik kowe. Wis tayem rada seri tak ora apa-apa. Kok tak rewangi lek kalah gak gelut. Apa? Kemang muni piye? Ndang ngomong lek nyata anu. Iya, Mbak. Nyatu aku anu. Astagfirullah. Kenapa iki? Nangkongnya gudru-gudruan aja. Wih, ini suara budo ya. Cilik kan nyaking ring ke. Golek uang ora nek iki. Sayem kae. Yo. Nyapa mi? Ayo Pak RT undang-undang. Undang-undang opo lho miso opo sing arep amin-amin? Ora amin-amin lho yu. Iki arep mangan gedhen. Yo konyol lho nggodhok Mbah Kintut. Dek kok piye entek mangan dhewe. Maka tak undang-undang nih. Jane digodhog piye to mi wong nek Kintut ki lho mloka mlaku ning dalan kono aku mung bar cetukan karo rembek. Udah Mbah Kintut kuwi yu. Wah aku melorono benek brabrok tak godhog. Tak kira ki lek latihan wayangan. Tebakane godhog mboke. Makane tak undang nih. Wong-wong kemang Mbah Kintut kan dagingnya kandel, mesti enak. Walah mi, gek sapa lho sing arep daging uwong barang ki. Gek kok undang-undang no yo rene sing gelem mara. Wong menungso kok digodhog lek ora sampean apa eneng to Mimi. Udah aku lho sing godhog yu. Sing godhog yu konyil. Sampeyan lek dijak omong ora dong-dong. Kok lek ora bagian ada yang ngrasani ae. Ora milih eneng sing arep ngrasani. Wis to bagi-baginen war kono lah marep mangan daginge nek Kintut. Kae lho, daginge nek ratan dhuwur golek ana
Tenan yo. Ya Allah ngono ku lho. Nyata sampean dijak ora gelem kok gek selak digawani wong ngono kae. Ayo lekno. Melu pra. Ora. Modar. Kleru leh ku omong Mi. Ya Allah kayak piye? Aku mulai gak aku. Terkuwasel. Ini ki kate goro-goro yu soyem kata. Nanti jak era gelem aku malah ra bagian. Jak omong ya lemot. Mulih. Mi. Ya, dulu. Lawange buka pawon nih. Mi. Lawangku kok mbuka. Patutene yukonya kayak ngeteri daging. Duh, kae benek. Mi. Nyapa yu? Ngeteri daging aku. Endi daginge? Endi lho daginge? Marang ngeteri daging to? Daging apa lho, Mi? Yo daging, wong lek mangane enak ki mbok gelem ngomong-ngomong lho. Ngene njaluk blendrang masa mangane enak dhewe ra gelem ajak-ajak. Aku iki Mi, mangan daging wis tahun pisan. Yo lek pas enek korban ngono lho. Kok makokne daging lho yang aku. Lah mung godhong mbah kendut nang prais mateng. Tak kira lek rene mang ngenteri daging. Astagfirullah Mi. Awakmu kate ki ngono. Mbokku ki lho wong tuwek, kok gedolanan ngono. Mosok ya aku ki anake ki arep godhog. Ndak oleh lho Mi ngono kuwi Mi. Olehmu krungu kok ngendi lek aku nggodhog mbokku. Lemang isuk ki lagu nyamah mar cukup mengkok. Kowe nang mahmu kan ben brok-brok sampean masak-masak ngambune enak kok. Ngono tak godhog ngono kok. Sing tak godhog emang ke ora mbokku lho Mi. Emang ke godhog endok. Kurang lho tak godhog nisi tok. Lah bar ngono tak gorengne. Layak lho. Awakmu ngomong godhog ki mambu apa? Gurih. Irungmu lho. Yo kok tajemen lek ene wong goreng-goreng. Ini mambu enak. Kayak kowe gene lho njaluk aku, kayak aku ora tau kok nei lek sampean mangan enak. Aku mau yo ngomong wong lho. Tak jak nyamahmu mangan enak. Mbok itu godhog ngono. Kayak bakane sing kok godhog ndok yo. Tak kira lek mbokmu. Dagingnya kan kandel, kayak mesti enak. Ngapa lu yuk gatel? Sing gatel cangkemmu lho Mi. Iki lho, tak daging. Lah aku kira enak lu yuk. Ben ero enak orane. Jajal dhisik lho. Cangkem kok.